si li sa si sosialisasi pene apa penake ayo ning lubuk OBH kombisase kemasan lebih sakset ya krek batuk tenan aku ya ampun bojoku dalam menika Pak Sumardi ya ampun Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kangen suarane Riko Hangsonema. Selamat malam matur suwun Pak Dewan, matur nuwun Bapakku, terima kasih karena lak mboten wonten jenengan mboten mungkin percil wonten teng mriki. Masalahe lurahe ra mungkin nanggap gitu. Ya mbok menawa sok tak. Iki diturusi nyanyi napa langsung? Nyanyi riyen. Nyanyi ya. Oke. 3 2 1 ya. Dua. Cinolu. Hey. Banyak sini ya. Cinolu. Hey. Oke. Cinolu. Hey. Ya, yang sebelah sini ya. Cinolu. Hey. Oke. Yang sebelah sini. Cinolu. Oke, gini. Ojo hati Allah. Cinolu. Kali-kali lagi. Cinolu. Ayo ngajak banter. ngajak piye grupmu karo grupku. Oke. Awake dhewe kan biasa ngene. Aku ijol nggon tem. Ijol tenan. Nggonku tuwek-tuwek biasa ngene kan. Ijol. Tenan ora? Ya wis kapok. Oke. Sebelah kiri panggung mana suaranya? Kompak le. Salahmu milih nggon kono tuwek-tuwek. Dileki grupku iki lho nganti ning ngarep kono. Panggah oke kabeh bengok kabeh. Jangan mau kalah semangat. Yang sebelah sini mana suaranya? Wis kleru milih awakmu kleru. Siap mendukung Piala Dunia. Aku Norwegia. Koncone Halan. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Tepuk tangannya mana luar biasa karena contoh bawangan iki koyo ngene iki. Iki bawangan kok urung lombokan utawa tomatan iki Mas. Iya bawangan yo kene iki nyangkut lombokan barang. Ora ngono. Sambel. Ono tuwek-tuwek bocah nyanyi lagune TK kuwi lho. Ya ben. Lah salahe aku nggonku ning sekolahan. Mau bilang apa mau? Hore. Hore. Jangan kalah semangat. Yang sini bilang ayo, oke? Sebelumnya tepuk tangannya mana? Isin aku apa. Banter aku. Ono bilang hore, kita bilang ayo ya. Tangannya di atas. Oke. Tuh, ya Kanan, manut kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Kalau kau bilang hore. Sik, aku klik katut awakmu aku. Nyapa? Malah bilang hore iki lho, goro-goro ngemati mbah-mbah tuwek iki lho. Sorry. Tepuk tangan sampe kleru, tepuk tangan sik. Ora masalah. Ojo sampai katut kono. Tangannya tetap di atas. Ayo ya. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo.
Ayo, ngejak apa nek mangga tak turuti. Guruku ngomong kompak iki. Angel wong bawangan iki. Oke. Kok dinyek malah guyu lho. Sakarepmu, awakmu ngejak apa tak turuti pokoke. Oke. Manut kok karo sing sepuh. Minor langsung minor. Masuk. Ayo. Piye? Genduk deno santri lulusan. Oke. Bisa ya. Oke, santai dulu. Ise perawan durung tau ke. Oke, tepuk tangannya mana luar biasa, ya ampun. Sing mburi ora nyanyi lho, sing mburi. Kau wapok tenan kok masalah. Mau nyapor. Sing mburi. Mburi. Delok grupmu, Dem. Delok grupmu aku, Dem. Delok grupmu. Sing mburi mbah-mbah muslimah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cil. Delok grupmu lho, Cuk. Bilang iki lho. Oke. Agenduk dino santri. Oh, assalamualaikum. Lakono. Tepuk tangannya mana? Jamin nek. Wae mangger tak turuti. Aku kalah, aku dem aku nggon. Sing enom manut karo sing tuwek pokoknya. Kaping 3 AC ing bocah. Oke. Uga marang set. Yang dipager, oke. Uga gawe. Nah, iki lho, apal. Kaping 4 Duar. ngisor lampu anten tak titeni kowe. Nyapa? Udah ngaman. Bisa kamu kok mbok ancam nyapa? udah ngabang. Kaping 3 AC ing bahasa kaping 4. Kamu iblas. Ya karo ngajak selawatan ngono kae to. Rumah saku yang kaya iya. Kaya majelis ngono kae to. Iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Solawatan ngono kuwi rumah samu. Ngerti ora jane apa? Nggih. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Piye grupku? Mau lan delok ini mburi ayu lan apal rasane arep. Patut dicontoh grupku jenengan iki lho. Nah, aku anu. Oke. Kaping 3 bocah uga marang ruko gawe. Kaping 4 Waduh ae. aja Ayo dhewe keliling Jawa Timur ben kaping 4 ora hafal. Tak jajal. karo sing tuwek-tuwek. Malah kuwi kudung apa biru apa kaping 4. Apa nduk? Tekok bulan. Ambo. Ngono mau dari apal oke. Kaping 4. Ya ora apa-apa, jenenge kabeh ku kok. Oh ya kene iki anake kene ya Pak. Iya padha iki Sing sepuh kene iku putu-putune ning kene. Iki acarane luar biasa. Luar biasa. Matur mbah nuwun kalian Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Timur khususnya iki Jombang Pak Dewan Pak Sumardi nggih matur mbah nuwun eneng pari pinggir sumur maksude Pak Sumardi panjang umur. Oh, paham ora? enek pari ning pinggir kali. Hah? Bu Evi, Pak Sadari, Pak Sumardi kathah rezeki. Amin. Eneng pari tutuli pitik Pak Sumardi kula nyuwun dhuwit. Nyapa kok njaluk dhuwit barang awakmu masa ya ora. Duit DUIT, doa usaha iman dan takwa. Iso ngartek nek ngono barang. Ngapal nih seminggu rumah aku. Iki ora seminggu. Acarane Dinas Pariwisata Seni dan Budaya. Anak kecil-kecil biar tahu ojo kanthi izin karo kebudayaane dhewe. Iya. Contoh budaya Jawa Timur itu luar biasa. Luar biasa. Contohnya kecil iki sesenian campur sari. Betul. Jadi bocah kecil-kecil awake dhewe iki menyusul silisui. Alah. Mensosialisasi apa? Ayo, apa? Sulisasi. Alah, sosis. Tempura. Si sosialisasi. Sosialisasi. Sosialisasi.
sosialisasi. Sosialisasi. Ya kuwi lho. Piye to keseniane awak dhewe? Kae jenenge apa? Kae jenenge apa? Iki jenenge apa? Iki jenenge apa? Iki apa jenenge? Sing dilakoni saben dina kuwi piye mbah-mbah biyen kuwi lek Contoh ora usah kuwi, contoh rukun itu lho budaya Indonesia. Betul sekali. Contoh kok ngene iki lho, iki deloken penontone. Lho kok wedok tok, sing lanang ning ndi? Oh, kae. Pak, ning mburi. sebabnya apa nek penonton ngene iki rame-rame mesti sing ngarep wedok-wedok. Enggak ro. Sing lanang kon jaga motor ben ra ilang. Ora kuwi. Sebab tresnane wong lanang karo wong wedok itu luar biasa. Melindungi, mengayomi. Kaya awakmu ya Pak karo wong wedok ngono ya melindungi mengayomi. Aku karo bojomu open mesti ya. Bojoku njaluk apa lho mesti tak semayani le. Bojoku njaluk apa lho mesti tak turuti. Tak turuti. Aku wonge ngono kuwi. Iku ya termasuk budaya lho Pak. Laki-laki yang tanggung. Laki-laki itu adalah presiden rumah tangga. Oke, cara wong Jawa kuwi sing duwe budi pekerti kang luhung. Apa kuwi? Oh, gadong awakmu mesti gadong. Sing duwe budi tata krama adiluhung ana ing tanah Jawi, khususnya Jawi Wetan kita wonten tlatah Jombang ingkang kawentar ing sak Wis men lho karo masamu ngomong mbok sithik ae. Cari ngomong budaya. Ya budaya sing penting isine iki lho bengi iki apa? Akhlakul karimah. Amin. Iki nuwun sewu didongakne sing hadir bengi iki sing sak akeh iki diparingi umur panjang. Amin. Sehat kabeh. Amin. Rezekine barokah. Amin. Duite melimpah-limpah. Amin. Utange lunas. Amin. Sing ngutangi Lali. Amin. Ora mungkin. Masa awakmu gak lali-lali to, Kang? Ora, aku bener ora. Aku sing 15 lho, Kang. Tetep utang-utang. Rene. Lali to, Kang. Wes menengo. Tiwas samine bater lho, Kang. Menengo. Sing penting utang-utang. Iki lho bengi iki. Awake dhewe menghibur masyarakat piye carane ora stres bengi iki. Lah wong sakmene kae iki mung pengen neruk gandeng percil. Percil kok ganteng kok enek. Lho iki tekono takono iki lho bolokku lho percil gandeng napa elek? Elek. Lho, oh kae lho wis enek sing mulai elek ngono. Krungu to elek kowe. Lah yo elek. Iya. Ngono kok pengen ngerti gandenge percil kan sing kono, Pak. Percil gandeng napa elek? Elek. Krungu ora? Krungu. Wis to, mbok takok ping 5 tetep elek aku gandeng. Wong piantun Jombang dan sekitarnya. Jombang kampunge Sengon lemah geneng akeh wedine. Nek ndak sambang kirimo ingon lek ra seneng piye mestine. Kaya ngono. Cah Jombang lele. Yo apal-apal wong. Aku ndi Jombang wilayahku. Lho ngapain? Aduh. Iya, pokoke wilayah kene Bawangan. Mari kan iki rono kan iki arah Nganjuk. Kleru. Nganjuk nek ndi? Rono. Mari rono terus rono. Ngono kok jare apal lho. Ya ora apa-apa, aku pokoke ngawur kok. Ngawur piye? Menetralkan ben wong seneng nembang sing kepenak lah mau nembang kan loro. Heeh. Saiki kowe karo aku nembang. Nostalgia lagu mbiyen. Lagu opo? Wis to meneng. Nadane Mas. Marai kumpulanmu mau karo mama tuwek-tuwek mau lho dadi lagune mbiyen. Kowe aja ngomong wong tuwek. Aku foto ning mburi wong tuwek loro ambune remason ora roh. Untuk menjaga kesehatan. Ada ceritane ibu-ibu nuwun sewu niki damel resep ibu-ibu kali bapak-bapak biar harmonis. Lah ngomong nih apa kuwi jenenge nikah seoleh saulan rong wulan kuwi ora. Iki khusus manten sing luwih teko 10 tahun sama nyanyi. Manten kawak wis beni. Dadi sing wedok ning kene kuwi dadi sing wedok elek. Iki nyontoni ben harmonis. Ya. Rungokno kupingmu. Iya tak rungokne lho. Aku sing lanang, kowe sing wedok. Oke. Mulai omah ngarep TV. Ya, delok Piala Dunia. Urung. Iki kok bare jam 2 Piala Dunia. Lho, nggih, niki mangke dibiare jam pinten? Jam pinten? Jam pinten? 11. Sampeyan jam 1 ya, jam 1 ya. Jam 1 sampean kuat ning ngono. Ya, Bu. Jam 2. Ibu. Jam 4. Ya suwek cangkemku. Wis sampe jam 4 ora apa-apa lho Pak. Awak dhewe iki menghibur kudune ya ikhlas. Senenge wong akeh kuwi enek amal jariah. Kuwi kudune ya ikhlas. Lah sampe jam 4 cakeme ngoceh terus ora bongkok ya kancane. Ya ora apa-apa lho Pak. Ora apa-apa masamu. Kowe sing wedok, aku sing lanang. Mandhe berono.
wong yen lagi gandrung Ya apik kuwi. Heeh. oh malah nyawab nyapa to iki nyanyi Apik kuwi lagu ora mas iki nostalgia wong loro nyanyi. wong loro Oke. ning ngarep TV Oke, tak ngarep TV. wong yen lagi gandrung Aku jawab. Ora peduli bledose udun. gunung kok gunung Gunung ya. Lah gunungnya kaya udun blenduk ngono. Gunung wong yen terus ditarik ngene diadepe asik wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir. Terus saya cedak terus diambung ya. ora bahasa nyapa ora wis tuwek-tuwek kok iki pokoke ngarep TV ku lho Oh iya ya. Nadian lagi bokeh Direwangi redek terus dirangkul nggih Bu mangke bapake kena rangkul jarine wis jodoh apa-apa tuweke wong loro. manten-manten saestu niku resep kula ngeten iki lak bar tanggapan Iki nyanyi wong loro karo bojone ngene iki mari ngono dilebokne ning kamar Asik iki lho mlebu kamar. Lu senenganku ditutup lawange jeglek terus bojone disawang masa to masa wis lemu mboten napa mending disawang irung bangir duweke sapa Dik Iya Mas. lho iki nyapa iki irung bangir iki lho Oh ya. Irung bangir ya tuwekmu Mas. lambe tipis duweke sapa Dik Lambe tipis ya tuwekmu. canggut nyatis duweke sapa Dik Janggut nyatis ya tuwekmu. bangkek aneh duweke sapa Pokoke Dik Kabeh iki ya tuwekmu. asik menjalin cinta itu seperti itu romantis ora perlu sing akeh ora perlu dolan-dolan ning ndi cukup ning jero kamar mari ngono sing wedok ngletak ning kasur sing lanang kan sik ape sarungan Oh, carunge terus tak tapuk lambemu iki lagu wedok kan anu. ngletak karo muni iki piye Jadi sing wedok ya takon. Oke. Bisa. Elek aku elek. Iku lagu cilikanku iya radio ya. balik ya Oh. balik kok karep Oke. gue terus mlaku terus gini Iya. terus sing wedok rada ngalem iki piye Asik. Oke. iki mesti Tenang aku. kok mulehno karo Mama mesti kelingan zaman biyen. mulehno karo goncengan aja lali nyanyinane percil mau mesti ngono Terus ngene. Iya Pakmu. ayo irung bangir duweke sapa Dik Irung bangir ya tuwekmu. lambe tipis duweke sapa Dik Tipis ya tuwekmu. canggut nyatis duweke sapa Dik Janggut nyatis ya tuwekmu. bangke aneh duweke sapa Dik Kabeh iki ya Kalem. tuwekmu. Iki piye Mas? Diapakne Mas? mengko lak roh rasane dhewe-dhewe Iki piye Mas? Rasane piye Mas? aku seneng wong wedok sing manja wae Manja piye Mas? Manja sing piye Mas? meneng engko lah ya lemes dhewe Mas lemes piye Mas? Lemes sing piye Mas? mari lemes engko turu wae Turu piye Mas? Turu sing piye Mas? turu engko ning pangkuanku wae Iki piye Mas? Pangkuanmu piye Mas? wis ora ana terusane Piye Mas? Terusane piye Mas? lagune wis ngentekan Nek piye Mas? Kentekan piye Mas? meneng lambemu tak kekrek cangkeme Iki piye Mas? Cangkeme piye Mas? lagune
lagune iki wis Ala harmonis to. iki awake dhewe iki ditimbali Pak Sumardi ning kene iki Masamu. Oh. Paham ora? Paham piye Mas? Paham sing piye Mas? Gendeng kowe iki sing gendeng. Gendeng piye Mas? Gendeng sing Wah, aku ra mbah. Mbah piye Mas? Mbah sing piye Mas? Telek antem telek kowe iki. Telek piye? Jarine kon takon. Wes aku tak nyanyi dhewe. Nadane Arep nyapa? wis nyanyi kowe ngono. Nyanyi piye? Wes. Wes piye? Kakak. Melundas. Mayor. Mayor. Wes. G. Tak idoni lho kemana. Idone piye? Wes. Rupane kaya ngono kok iso nyanyi. Ora meyakinkan bathuke nonong. Lambene jeber, irunge nyepor. Ben. Penting duwe akeh. Ngono kok ya bojone ayu. Kaya mentolo bojone matne. Timbane kowe kok sapi teng. Aku kaya sapi cek berarti awakmu kaya kloset. Lho mosok Pak Sumardi nanggap toilet le. Lho mosok kowe yo kok dagelan pada toilet. Lah awakmu ora meyakinkan mosok arep nyanyi masyarakat ini ora percaya. Lho, lah aku iki wong olah vokal, aku penyanyi kondang. Kok iso miking ora iso tur ngene iki lho. Aku tahu trending siji. Trending opo? Trending optik. Kuwi bakul kacamata. Lah apa? Trending kuwi sing viral. Loh, aku olah vokal itu pasti bisa le. Apa iso? Iya. Pak Bu, nganu wonten klinik terdekat kakak kula ayane kumat. Ayam dasmu. Ngene. Gile. Miking. Mosok miking ngono. Iya. Ayo jambule. Mana masuk seplet piye? Kayangan api PT, kayangan api lho sedhe bae. Ngomong apa? Maca kayangan api lho. Nyapa tekan kono lembar. Siau. Iya. Mikir penting le. Ora nyasuk nyanyi. Saya coba dhewe. Sensu serang cuek aduh malu aduh adek mau juga banget ayo Lah sing kena kowe iso to nyanyi lagu? Kok kucing iso berarti? lah aku njaluk swara apa aja kok lagi nyanyi ngerok swara kucing swara kewan aku iso kabeh aku njaluk suarane sapa lho pitik delok pitik Mas Babon. Cilik babon apa jago Babon. babon ya delok jagone tanggung jawab apa ora Lah tanggung jawab. jagone tanggung jawab biasanya Lah anu jagone ra tanggung jawab. aku nek ilmu perhewanan takonono marang ingsun takono ning ingsun iki apal ilmu perhewanan Wedhus. wedhus yo delok-delok wedhus cilik babon apa lanang Cilik. wedhus cilik yo kuwi cemple wayah mik Cempleng ngono kuwi. Nggonku cempleng nggonku. kuwi cemple Banyuwangi Piye. Lah babon. babon yo kaya umume
Lah sing lanang sing Sing lanang. lanang kuwi suarane khusus pas Idul Kurban ngono. Awakmu nek pengen belajar aku iso marahi. Mari piye? Ya muni wedhus lanang. Dadi wedhus wedok-wedok yo katut kabeh marang omahmu. Dadi engko kowe muni ngono karo lambemu dhuwur dipuluk terus obah-obahne. Contoh ya. Terus dipuluk. Kurang banter, kurang dawa. Lekmu ngodot kurang. Dawa neh. Loro. Monggo kang betahaken wedhus lanang wedhus dasmu kuwi makan nggih kokoh kaki kok. Berarti ngono ya. Oh, iso. Beda. Bongko kowe iki. Ya cilik berarti. Kapan? Sing lanang. Sing lanang kuwi kaya film Tom and Jerry ku lho Pak, sekali jekok medeni wajahe serem gowedhi. Herder. Ketemu karo wedhus lanang, Irek. diseneni wedhus wedok, Iya. pitike teko. Oke. Pekodasmu. Pite ketemu karo wedhus, ketemu karo kebo, ketemu karo sapi, ketemu karo jaran. Terus kebut tapi jaran. Oke. Oh iya iso. Jaran. Pite, sapi, jaran, Sapine kuwi ber wis mbah Iya. Pite, sapi, jaran, Jaran. wedhus, sapi jaran. bajul, Wedhus buaya. Oh iya. Tek sapi jaran wedhus buaya to. Ya. Dek, aku kangen. Buaya kok. Lu tak kok boyo-boyo iki lho sing mburi iki lho boyo kabeh. Mati anggere WA ngono, Dek aku kangen. Iki buaya darat. Iki nembang, kowe ku tak kon nembang duet karo sinden. Permintaan Ayo lho tapi. Bu Evi. Oh, nah pamudutane Bu Evi mesti sindene ayu. Oke. Oke. Yuk, sepotono. Yuk, 3, 2. Yuk kita sambut satu artis kita pada malam hari ini bersama Guyon Maton. Masuk, Dek. Opo kuwi nyapa? Lah iki lho menyambut iki lho. Kuwi nyapa? Wis tak totone kuwi. Iya. Yuk. Ayo. Ini tok beres aku. Masa ngundang penyanyi ngono kuwi. Lah itu iki duduk penyanyi asli iki. Penyanyi saka kuwi iki sudah kondang Bu. Ini akhirnya tak MC-nane ya. Iya. Bareng-bareng hadirnya penyanyi satu ini sinden sangat luar biasa. Sinden ini saya datangkan dari Irak. Oke, baru mulai lho piala dunia. Ini saya datangkan dari luar negeri. Ya. Sinden ini permintaan Bu Evin, namanya sinden Wanita Rainogo. Bayo. Pada malam hari ini sangat luar biasa untuk Anda. Sinden ini udah profesional. Dia kemarin di sana dia didoni oleh teman-temannya. Dia dihargai oleh Yuk, teman-temannya. 3, 2, 1. Yo. Loh, saya. Nyapo. Iki keyboardnya ben ditoto. Iki ya, aku njaluk kuwi ya. Oke itu ya. Oh. Notasine to, Pak, notasine. Iki tak toto. Ro jiro oh piye Meneng kok kuwi rono. Lelo lalo lale lo lele oh. Sing muni iki cakeme. Oh. Wah, jangan sini aku. Ayo. Iki kawan iki. Ayo. Gula. Muni yo.
Keserempet ya kemarin. Enggak ya. Masa sinden nang ning tol iki nyampe. Mungkin kamu baru keluar dari mana? Ning gone luar negeri. Luar negeri. Kemarin di Malaysia dia menjalani hukum cambuk deh ya. Menjalani audisi. Maksudnya duet sama Siti Nurhaliza. Siti bakul lontong. Nurhaliza. Ya, Siti. Kok nyiare kok welek-elek Lah, piye kok. to? Lah, ya, Masa sing paling piye to? gak ya aku dilem sing apik apa piye bintang tamu kok. Ini adalah binatang tamu, teman-teman. Bintang. Bintang tamu luar negeri. Dia asal dari mana, Dek? Turki. Turki itu mana? Padang Pasir kono, Timur Tengah. Enggak kene lho Turki kene. Di Turut kijing. Oh, juru kunci ya Pak Mulo. gue. Adek, Ya. agak maju ke depan. Oke, Kamu tahu ini di wilayah mana? Ini wilayah Jombang. Iya, Tepatnya di Desa Bawangan Bawangan. Ploso. Ploso. Luar biasa. Inji. Ini termasuk putra daerah Jombang, Mas. Kok bisa seperti itu? Tapi ya saya lahir di itu Kabuh. Kabu. Lubuk. Gue Kamu nyapa. kok nyebut kono bareng? Gue tekan lubuk. Kok tekan kono bareng kuwi Nyapa. sejarah iki yo. Lah dhisik aku kenal karo Mbah Lurah ya ning Klubuk kono. Mbah Lurah kene iki? Mbah Lurah Effendi. Mosok. Lho piye to? Dhisik. Mbah Lurah Effendi. Mosok Ya, apa ya. kono? Aku dhisik bakulan to, Mas. Bakulan apa? Bakulan kroto. Proto iki apa to? Kroto ya pakan manuk. Mana sapa? Manuk Pak Effendi. Ngawur. Masa ngawur ini lho. Mbak Effendi ku apik kok karo aku kenal aku. Nuwun sewu Nduk Ya, Mas. Jombang. Jombang Pak Sumardi. luar biasa. Bu Evi. Siap, Mas. Iki anu Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Provinsi Jawa Timur bekerja sama dengan DPRD Provinsi Jawa Timur menggelar acara keliling takbir keliling Dinas budaya ku lho. budaya ki seni budaya ki mubeng ki mesti gawe awake dhewe. Mempromosikan Iya, bahwa seni-seni Jawa Timur itu sangat berpotensi. potensi sekali. Tahu nggak potensi? Potensi itu apa? Jadi. Bagi siapa? Capo. Nyapa kok dengan Pak Jan? Wis Surabaya. Awake dhewe patut berterima kasih kepada PT Kayangan Api Pak Doli itu sudah Konolik Pandoli. Ora tendone to. Kamu harus bisa menghibur. Namanya siapa, Dek? masyarakat sini pasti sudah ada yang tahu, tapi ada juga yang belum tahu. Paling nggak kita kenalan, Mas. Iya, iya. Maka dari itu Kenalan. Saya si percel awak panggung datang kemari menurut panggilan Bapak Sumardi. Saya si Slendem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Awakmu siapa? Pak Sumardi. Pak Sumardi. Ya. Awakmu Untuk panggilan semuanya, saya Slendem. Slendem ya? Iya. Saya Siliti. Siliti. gak kowe nek dirukne ngono ya. Jenengmu siapa? Liti. Oh ya, si Liti. Maksudnya agemanmu ngene iki ya kudune gak. Ah, Ganti nyi. Wedok. Wedok. Saya nyiliti. Sampe nalo apa? Mbak. Cari mau si kleru. Mbak penambah. ya. Mbak. Saya Mbak Liti. Mbak Liti sindana panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Pak Lurah. Si kedak putih. Wis beda lagu kuwi. Salam hormat saya. Jadi me podo. Lah kuwi beda lagu. Pak Lurah. Salam hormat saya. Pak Sumardi. Salam thank you saya. Bu Evi. Saya suka Anda. Pak Nolik. Mana bayaran? Wes dibayar. Wis luwes. Wes lunas. Aku kurang ngerti kok. Oh. Enak. Suaramu wis sampe nak
itu. Ya enak no. Pak koyo ngono to, Pak. Mbok kok iso maju. Wis rembet koyo ngono. Panjenengan Ana ya. rujal-rujal ngono kuwi Mas. Kowe nembang ae sing Oke, nembang sing saiki ae. Kekinian Mas. Cacah ben anu lah mosok cacah ket mau cacah. Caca ben istirahat. Ben istirahat. Awake dhewe yo istirahat, kabeh istirahat. Yo kowe cek nyanyi. Wah, aku nyanyi. Kamu menghibur. Ya, oke. Aku sing ngendang. Oke, oke. Lagune apa? Lagune yang kekinian. Ya. Rumah Irama. Romai Rama bisa. Apa? Judulnya Romai Rama Raja Dangdut. Iya kan? Iya. Oke, oke. Judulnya iki lho apa? Judulnya Ani. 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 Iya. Wes gak usah Mas, gak usah. Sreng. Piye melodine piye? Ani iki melodine piye? Oh. Teng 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 teng. Dong deng dong deng. Ono. Tak kok ganong. Nong, anu melodine Ani. Ani piye dong? Contoh nih Mas Ganong. Ya toh. Reng. Lah Ani kuwi reng tok ora nek Oh, melodine. ora enek melodine to? Bukan aku enek melodine. Enak. Buka celuk. Buka celuk. Berawalan dari vokal. Kowe apa lagu liyane? Sing nek buka celuk ayo apa? Liyane Mas. Iya. Sing enek melodine. Ani ya Mas. Ani. Terus lah kok padha? Padha Waduh. karo ngarep mau. Sing enek melodine apa ora? Sing enek. Wes melodine sembarang wes sembarang. Teng teng nong teng nong nong. Oh iya iya. Teng dong. Teng dong. Itu lagu ya. Yes. Sak lho. Kowe barang kok. Lu kape mati lu ya. Lagi nyapa kok sama melodi kok. Metronom biar kecekel ketukane. Oh, tempone. Temponya. Ya, ya, ya. Tung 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 dedak dedak. Jadi simpatik. Jaluk sing piye? Simpatik kok di Wijaya. Di Wijaya Jombang. Jaluk apa? Kendaraaanmu sing jelas apa? Oke. Ya saya. Ya ampun, Masalah. Bisa cepat aku mau. Piye? Wah, kaya avatar eng Pak teko mburi, Pak. Malio. lah Inilah kayak jembatan ndak sih. Kowe ngene anu ki wis apik lah. An lali anu earphone kurung tak gawe Mas. oh, earphone orang digawe. Oh ya, oke. Iya ora. Iya. Wes krungu. Wow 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 wow. Wow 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 wow. Wow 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 wow. Wow wow Ya, Pak. wow wow wow. Suaranya apa ya? Wow wow wow. Wow wow wow. Suaranya cangkem iki lho. Iya apa kok ini? Musiknya kok wow. Tok melodi. Lah bapak nyanyi apa gak cacawe ya? Oke. Lagu apa? Aku mana Ini permintaan dari anu Bapak Sumardi. Iya, Ya. nyanyi lagu apa? Oke. Mayor Mas. Oh my god. Aku tak sengalah. Bukan itu Mas. Wong salah. Bukan yang itu Mas. Oh ya. Sayang ese apa? Bukan yang itu. Bukan yang itu. Bukan yang itu. Oke jalan lagu kui. Aksara. Iya, Aksara. Lagunya Aksara. Oke. Nadane sak ngono. Oke ya, wes sing jawab ya. Siap. Keduren. Ndak. Nadani Mas. Wes tok ngono. Pas nih.
rerian lawas kuwi dalan sayang ese apa selawase omong kowe kowe kane apa kowe sing paling tak tresno tresno tene apa tak jaga tak joko tekan matiku mati eme apa matamu dhewe mongko kowe ra ono wong liya enak liya ele apa lawe kopo apa pene apa penake ayo ning gubuk kowe gak penak ya penak lho jajar wambai lho jejer sing penak sing enak nembang koyo ndek slentem slentem iso masuk koyo suarane wedok enak lho Lha carane nggo swara wedok ini ora koyo awakmu apa ora oke halo kok iso cilik iso no itu beda kok iso cilik to mas dadi kene-kene gudi lho mas swara gulu menjing lah dipitek belum menjeng cipetek angine gak berobos ini kok iso cilik ya mas iya kamu gulu menjing carane piye mas iki lho gulu menjing oh iya sing bener to mas wis jane arep marah yo arep pembunuhan latihan dhewe mesik oh iya ini lanang nak wedok diunjukne sithik asik OBH kombisase kemasan lebih sakit ya krek watuk tenan aku nyam iki kowe ro ora dino iki acarane apa kita itu kan gak mung guyon tok ning kudu enek iki isine kan malam minggu mas ya malam aku tak acarane sing ngalah kowe mundur kowe nyinden iso to ya iso sosialisasi iki Tentang pengenalan tentang pengenalan. kebudayaan Oh, iya. seni dan budaya dadi masyarakat Jombang iki ning kene kan wis enek kesenian ludruk dadi ben iso menambah ilmu tentang kesenian saiki yang teter ada lutruk ada toprak ada janger ada dan lain-lain kowe mundur kowe dadi apa pemeran ya kowe omong ono pemeran manut lakone ning Manut lakone. oke tulisane ning lakone ning buri oke ya aku maca kowe sinden sinden mas ya Oke. Eman temen kuwi kene duduk kuwi ta mas aku sing dalang nyapa minggato nyapa lah kancane kok dicedak jajal iki yo njajal yo dikai kode kene iso nyindan ora iso tenang ora percaya tupak ora iso kowe kene wis kulino nang melu wayangan Jombang sapa melok sapa mbiyen dalang iki yo melu Pak Lurah dhisik Mas lho dalang golek iwak ning ploso no kan dhisik Mas ora maksudnya kowe mbiyen nyindan dalang yo nyinden yo sapa dalang akeh to Mas sotone almarhum Ki Seno Nugroho terus nih almarhum Ki Mantep Sudarsono tak derekne terus almarhum Ki Anom Suroto tak derekne Mas kok mati kabeh panjen aku sinden pagebluk kok Mas wes paham iki boleh saya ora saiki Mas iki ceritane meletusnya Gunung Merapi apa Mas
Sik to, olehmu gawe cerita iki gak ada liyane to. Weh, Lu Merapi ki wis bledos kok iso mbok lah ya cerita. zaman biyen lho. Oh, biyen. Iya. Legenda. Legenda. Yo, Terakhir. kowe lho dadi opo? Kowe iki sinden ning kene lho. Aku nek kru kendang iki kudu joget ae, Mas. Sinden. Ya mas ya. Lah iki sinden tak lari saya sampe suara nek. Cerita dalu punika misteri meletusnya Gunung Merapi. Kula mboten ngertos critane pripun. Jenengan ningali mawon. Mbok bilih cerita menika awon nggih kersane. Sebab dalange ngawur, pemaine yo ngawur. Sing penting saged hibur masyarakat bawangan. Lakon menika ditulis nembe jam 11 niki wau. Sik dadak to. Mangke criyose pripun? Lampane pripun? Dalang nggih boten ngertos. Man kula menika kula ngaturi. Mbok bilih wonten lepat lepet lepuk anggen kula matur wonten panjenengan. Monggo ditingali cerita misteri Gunung Merapi. Mas, Mas. Mas. Iki terminale kono, Mas, terminale. Hei. Sing lewat ku sapa? Ayo. Iki malu ceritane wis mulai po. Siapa? Sapa iki, Pak? Mas, Macak warok tasih Mickey Mouse. Tapi blas. sampean kok iso tulung-tulung iki lho enek apa? Gunung Merapi meledos. Ya ampun, kok gak bilang dari tadi kamu? Oh alah, ora sumbut karo dandane kereng ngono kok iso. Sampean iki lho keren kok nyapu kok iso. Mas, sing nulis ki sapa to, Bang? Ceritane kok iso kaya ngene. Lha kok kok bluayu tok rene apa-apa ora bluayu. Sapa nek njaluk tulung? Iki ceritane. Tolong Pak. Wonten apa, Mas? Bledosan. Kebledosan gunung. Jarene. Iki ceritane bledose Gunung Merapi. Ya ampun bojoku. Ya ampun Mas, kok buang Bang Mas. Mas iki ya ampun. Mas, Mas, sik to ceritane iki mau piye to? bledose Gunung Merapi. Lah yang bledos gunung mbok omong-omongan piye kejadiane Kejadian piye? Nyapu kok iso? Ya wis ngene iki, aku tak kowe to. Ceritane apa jajali? Misteri bledose Gunung Merapi. Ya wis bledos kok. Lah kok mlowo ya, Mas? Maksudnya iki paling gak legenda sampean iki Legenda. dapo apa ngono. Seto Mas, tak omongi. Enek ceritane wong kebledosan dadak cerita. Kebledosan ya wis. Biasanya nek misteri Gunung Merapi kan identik dengan mak lemper. Kuwi jenenge mak vampir.
bener nih Mas. Sini tamu Iki cerita di piye to, Mas? Lah aku ora men. Aku ora manut sampean. Kowe dadi wayang. Ya ngono lho. Lah aku terus bagianku apa pakaianku ngene. Baleni Mas. Ceritanya ganti Mas. Ganti. Iki lho dalangi. Kalih sutradara gawe cerita enggak tok. Ditonton masyarakat Bawangan sebagai cok. Rasul Jumanggung Cungin bali balan. Mas. Malah klothek iki karo kancane. Itu tak mongi sampean itu ya ampun. Orang kok enggak bener sekali. Dandanane keren mosok ngono kuwi. Sini. Sini. Ini Bapak Sumardi minta cerita itu yang tipis-tipis. Tipis-tipis. Jadi nggak usah banyak-banyak, lah pengen sesuk penanggap neh asik. Gitu ya, Mas. Ini begini, masalahnya. Mikir kalau mikir kuwi, Mas. Ini Bapak Sumardi suruh naik ke atas pentas. Oh gitu. Sebelum Bapak Sumardi, Iya. Bapak nolik Oh nanti. PT Kayangan Nasi. Api. Ayo, Ya tendone kita gede. mataku rantai ketok. Pripatmu Kok sama PT kayak nabi kok soasi. Bapak nolik ya, Pak itu, Nolik. itu yang pakai topi putih, Iya. naik ke atas pentas dulu. Pakai putih. Topi putih. Topi putih. Gulune dawa. Banyak. Ya itu. Ini kita foto bareng dulu. Foto bareng sama Bapak Sumardi. Iya, Pak Sumardi. Anu lah. Cok. Bapak sing cekel jempol aku. Iki tak ganti. Yo, sing wedok rene sik. Sini, naik. Anu ceritane sesuai ya. Sesuai. Wis pokoke intine apamu kudu anu alam ngono itu. Ya piye? Alame diapane? Ya dijogo. Dijogo. Ben alam kowe amre. Aku ki piye? Monggo Bapak Sumardi. Kalian Kita foto bareng-bareng kalian. Bapak sampe. Untuk foto Kita dulu. Tangannya kayaknya ngangus napa mboten? Mboten ta? Pak Cil. Dalam Menika Pak Sumardi. izin. Ya ampun. Allah. Ayo kita foto dulu satu itu. Masa aku nganggo ngene kan? Ora apa-apa. Kamu apik. Itu. 1 sampai ya. Oh ganti gaya. 1, 2, 3 asik. Oke, maturun Bapak, pakai sanes medal kepake balik Bapak. Siap, matur Terima banget. kasih. Iki larane Bapak. Ayo cok, sindene muka kene cok. Yo, Iki mau permintaan dari Pak Sumardi berhubung selendem wis pakaian ini njaluk lagu gelondongan. Membiak mayun paman. Ngene ketone cok. Suarane gandeng pelambiangan. Istri saya cantikku sini. Maju. Golek bojo ini. Ya iya. Golek bojo ki ayu iso nyanyi. Iya, Pak. Mbakmu mambengi kok rasa Sapa iki? bojoku. Bojoku ndi? Bojoku ra tak gowo. Aja. Dol medol gak usah genging dol. Aja. Gunung. Ojo takon seneng susah Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli ison mikiri yang kulu ison badan. Yuk 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Guyon Mata.
pada hari ini sangat luar biasa. Teman saya, bapak saya, dulur kulanang ulang tahun yang keberapa saya nggak tahu, pokoknya sehat selalu, sukses selalu. Untuk Pak Nolik PT Kayangan Nabi, yo hari ini hari yang kau tunggu. Semoga Tuhan Pak Nolik sebulan bisa coy. Oh, sebul langsung nih. Sehat selalu Pak, lancar, amin. Matur badun. Terima kasih bro. Sehat Saudara-saudaranya guyon makom yang baik hati semuanya, rupa-rupanya perjumpaan kita pada malam hari ini harus sampai di sini dulu. Tentunya kami atas nama dari seluruh kerabat kerja yang bertugas, saya Kolis Iksan, Saya Sujud Prasetyo mengucapkan banyak terima kasih dengan segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan dari kami. Saya kiri bila taufik wal hidayah wabiridho wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.